Aji sepuh keng anggung mestuti mring pepoyaning kautaman nuwun para alim, para ulama, para yai kang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi. Pinangka panuntun kiblating manembah mring ngarsaning Gusti keng merbaing dumadi. Boten katalumpen kunjuk pepunden kula pamengku katinan dalem bapa suciyanto sakalian Ibu Sriani. Pidalem wontening laladan Padukuhan Dara Kenong. Kademangan Tulung Kecamatan Sampung Kabupaten Ponorogo. Mewah kodrah kala wangsa ugi boten katalumpen kunjuk katur dumateng keng pisan sakalian nandalem bapa Sujarwo. Sakalian Ibu Umil Kulsum saking laladan Kelingan Glonggong Kecamatan Dolopo Kabupaten Madiun. Pinenggah para tamu kakung Sumahwana Putri Prayagung trah ingkang Mahambekber Budi Dharma. Kepareng wonten ing kalenggahan Kang Raharjo pinangka jejering pambiwara kang kepareng angasta kendalining widi lampahipun adicara adat upacara jemuk mewah panggihing Sang Sirat Maja pinanganten. Wonten ing kalenggahan kang raja ndherekaken sedaya para kadang kang katimbalan ndherekaken lampah gelaring upacara panggihing Sang Sirat Maja pinanganten sarimbit kusumaning ayuni Mas Rizka Fitriana putra putrinan dalem bapa Sujiyanto sakalian Ibu Sriani kalian nak Mas Bagus Lavin Nawawi pangadi busana pangadi salira riasing temanten kasta saking DRN Dian Rias Munggu saking laladan Bungkal Ponorogo. Makarya sareng wonten ing kalenggahan siang Kang Raja kalian para kadang arip moto fotografi mewah video syuting. Ugi wonten ing kalenggahan Kang Raharjo ndherekaken Sukopari suka panglipur kunjuk sangyaning para tamu rinakit saking para kadang karisma musik ngadira gomblem Jampon Ponorogo kanthi Kakandi Widyawati bintang tamu kekalih ingkang sampun kepareng samapta ing diri sawega ing gati. Nenggih wonten Mbak Nia, Mbak Kejora, makarya sareng kalenggahan menika kalian para kadang Arinda Jaya Audio saking laladan Tulung Sampung. Katur para tamu kakung Sumahwana Putri kang anggung mestuti mring pepoyaning kautaman. Para tamu ingkang sampun kepareng rawuh ngaturaken kasugengan rawuhipun pinarak lenggah kanthi Sukamartika wonten ing sasana palenggahan. Kepareng wonten ing kalenggahan Kang Raharjo pinangka jejering pambiwara ambuka wiwaraning kandha sedya upacara panggih Sang Sirat Maja temanten. Singgah singgah kala singgah pansuminggah durga kala sumingkir sing sirah sing suku sing wulu sing bau sing tenggak kalawan buntut
mulia ing asal neke amit pasang aliman tabi tinebihna ing tulak sarik linuputna ing rubeda dumawahing tawang tuwang nuwun kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih nugroho rahmat kawinut singan mewah kabagas kewarasan rahmat saha berkah ing Gusti kang murba ing dumadi tansah kajiwa mewah kasalira dhateng panjenengan sadaya dalasan kula nuwun para sepuh bini sepuh haji sepuh kang anggung mestuti mring pepoyaning kautaman para alim, para ulama, para yai kang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblat manembah mring ngarsaning Gusti kang murba ing dumadi nun para pangembading praja manggalaning nagari kang pantes sinudarsana para tamu kakung sumahwana putri barayagung trah ingkang mahambektir budi dharma ngaturaken puja hastawa miwah puji hastiwi kunjuk mringarsaning Gusti kang murba ing dumadi nenggih ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi sih nugraha rahmat kawilujengan mewah kabagas kewarasan kang sampun kapandhuk kajiwa mewah kasalira dhateng panjenengan sadaya dalasan kula wonten ing kalenggahan kang raharja surya kang kaping 17 wulan April taun 2000 selangkung tinengeran wonten ing Ari Respati Cemengan Kemis Wage dawah wonten ing Ugu Sungsang Windu Sancaya saged kepareng andherekaken gelaring wisudan tali dharma upacara panggih jemu ing Sang Sirat Maja pinanganten sarimbit kusumaning ayuni Mas Rizka Fitriana putra putrinan dalem Bapa Sujiyanto Ibu Sriani pidalem wonten ing Padukuhan Ndara Kenong Kademangan Tulung Kecamatan Sampung wewengkon Kabupaten Ponorogo nembut silaning akrama jinadu krama kaliyan Mas Bagus Lavin Nawawi putra kakung nandalem Bapa Sujarwo Ibu Umi Kulsum saking laladan Padukuhan Kelingan wonten ing Kademangan Glonggong Kecamatan Dolopo Kabupaten Madiun kanthi ngaturaken puja hastawa miwah puji hastiwi lampah pahargyan upacara jemuk panggih Sang Sirat Maja temanten purwa madya ngantos ing wasana mugi jinangkung rahayu rahayu widodо nir ing sampe kala shalawat salam mugi tansah lumintu katur mring memani ing bawana kang pantes kalamunta sinebat pinangka mustikaning jagat nenggih Gusti Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang sampun paring panuntun dhateng kula panjenengan sadaya tumuju mring pepoyaning kautaman
mugi kula panjenengan sedaya pikantuk nugraha syafaat benjing wonten ing dinten kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Pinenggah para tamu kakung suwah mara putri kang anggung mestuti mring pepoyaning kautaman pinangka jejering pambiwara kang piniji dening pamengko gati ambeta lampah kendalining wiwara adicara jemuk pangging pinanganten kepareng kula ngaturaken urut rerencening adicara kang sampun tinata para kadang kala wangsa. Kapurwakan kanthi adicara mijil miyos ing Sang Siratmaja pinanganten putri kusumaning ayuni Mas Rizka Fitriana saking Wisma Wuri Bale Mayang Arum ingkang samangke kapratitisaken juru sumbaga pangadi busana riasing temanten DRM Rias temanten. Tumunten katindakaken adicara panggih temanten kang kalajengaken upacara adat pangabekten sungkemewah adicara kurbongan kacar kucur tampa guna kaya mewah dahar buga punar kembul bujana andrawina ditipurna lampah widhi-widana adat katindakaken kalajengaken kumandanging pustaka suci waosan ayat suci Al-Qur'an umbul donga barokah doa mewah imbal wacana dawuh pangandikan pamasrah mewah panampining temanten. Pinenggah para tamu kakung sumahwana putri kang anggung mestuti mring pepoyaning kautaman nun makaten urut rerencening adicara kang badhe katindakaken ing badhepun ayahi adicara jemuk panggih Sang Siratmaja temanten wonten ing kalenggahan siang kang raja menika purwa madya ngantos ing wasana mugi lampah adicara panggih sinanggung rahayu widodo ing sambe kala pinanggih rancak tanpa pambeng. Amin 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 ya rabbal alamin. Katur para tamu ingkang sampun rawuh pinarak lelenggahan katuran kapun sekejakaken anggenipun pinarak lenggah kanthi suka mewah renaning penggalih. Katur para tamu ingkang tasih wonten ing sawiwaraning pawiwahan utawi ingkang tasih wonten ing jawi monggo ngaturaken kasugengan rawuhipun wonten ing paharikian upacara jemuk panganggih temanten. Monggo pinapak para kadang among tamu ingkang sampun samapta ing diri sawegeng gati wonten ing kalenggahan kang rahaja piniji pamengko gati hamapak rawuh nandalem sadaya. Sinambi kalenggahan nika rinantos upacara panggih kalenggahan nika kawiwitan kepareng kalenggahan nika ngaturaken suka parisuka panglipur kunjuk sangyaning para tamu rinakit para kanca-kanca saking Karisma Musik Mlembem Jambon Ponorogo kapimpin kadang kula Mas Jambul saking Karisma Musik Widawati kang kalpareng kalenggahan menika ndherekaken suka panglipur saringan kalian para kadang Karisma Musik wonten Mbak Nia wonten Mbak Kejora Mas Jambul salam pambuka all artis kalenggahan menika pun aturaken rumiyin. Salam pemungkuh kalenggahan niku katuraken saking Karisma Musik wonten Mbak Nia, Mbak Kejora. Sapa wis lali sliramu desa menawi dolan karo aku pancen wis suwe ketemu wis sak mestine
Satu tembang pambuka kalenggahan nika katuraken saking para kadang karisma musik katur kunjut sang janing para tamu mugi dadosaken suka panglipur katur dhateng panjenengan sedaya sinambi hangrantos laksitaning adicara panggih temanten wonten ing kalenggahan siang kang raja menika kawiwitan. Sepisan malih kalenggahan menika katur para tamu ingkang nembe rawuh wonten ing pahargyan ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh, sugeng pinarak kanthi suka mewah renaning penggalih pinapak para kadang among tamu ingkang sampun samemta ing diri sawegeng kadi pinarak lenggah kanthi suka mardika wonten ing sasana palenggahan kang sampun kasamaptaken. Nglajengaken suka panglipur rinangkit saking karisma musik katur kalenggahan menika Mbak Kejora kepareng jumeneng saking palenggahan marak ngabiyantara para tamu kawiwitan karisma musik. Ora sang nganggo sepot. Wong gawan kotak kok ya sepot. Nggih, kula entosi ya mboten disepoti ngoten. Dadi ngoten. mriki Mbak Kejora nggih. Sanipun sekeca ingkang sami mirsani wonten ing wingking sing kono njur ora kepitok. Ngaturaken sugeng siang Mbak Kejora wilujeng pepanggihan. Sehat Mbak Kejora nggih. Injih, alhamdulillah. Ora kesupen ngaturake minal aidin wal faizin mergo iki sasine sik sasi bodho. Sasi bodho niku sasi kanggo nglebur dosa tumraping sesama. Jadi sesama manusia kita saling memaafkan wonten ing. Benar sekali. Jadi 0-0. Ngoten niku. Kula niku nggih ngoten kali Mas Jambul niku tak enteni Mas Jambul ki ora ning nggonku sasi bodho. Akhire kula niku sing mriko sowan tenggene Mas Jambul. Mergane dosane Mas Jambul niku kathah teng kula. Nggih, kathah sanget. Doa yang paling besar di antara manusia adalah memutus silaturahmi. Nggih. Dadi Mas Jambul niku mbiyen tahun-tahun pokoke urung ning 2010, 2005 niku gaene ngejak kula mawon nggih. Gaene ngejak kula lek MC ngejak empun 3 tahun iki ora ngejak. Niku kan berarti memutus tali silaturahmi to nggih. Memutuskan itu dosa besar, Mas. Dosa besar. Wong jenenge karo kanca gaene ngejak kok suwi njur ora ngejak. Itu dosa besar. Mangkane njur tak pane aku mesak nih lek dhek niku lek dosane gedhi wong ora ngerti wong urip iki saiki kita ambekane penak sesuk bakni bablas yang niku ndang tak parani bareng silaturahmi iki aku dijak niki alhamdulillah rabbil alamin muga-muga ganjarane akeh rezekine lancar anu kula rada seudan iki kontaknya apa kok hapus lho Mas kok rada seudan sithik anu HP ini ganti, anyar. Oh, HP ini anyar nih. Iki parine yo panen, tanggapane yo rame, HP ini ganti sing anyar, kontak-kontak yang lama hilang. Hilang semua, tinggal yang baru-baru saja. Pak Kejora ngaturaken kasugengan rawuh para tamu, para pepundhen monggo kalenggahan menika dipun aturaken sugeng rawuhipun para tamu. Nggih, saderepun ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibune ora njawab wong jenenge salam ki ndongake slametan. Muga-muga rawuh mriki selamat kundur ya selamat. Didongakne apik muga-muga panjenengan selamat kok mboten jawab to Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak sing salam aku kok jawab ya? Dalam? Sing salam aku kok ibu-ibune jawab. Anu biasanya pen dipindho ngoten niku purun, nek pisanan ki mboten purun. Pisanan sik urung patek krasa ya. Nah, pen pindho niku lagi krasa, makane purun jawab sedaya. Sami sehat Bu nggih? Alhamdulillah. Bapak nggih sehat semuanya? Alhamdulillahirabbil alamin. Mergane rahmat nikmate Gusti Allah niku sing paling luar biasa niku sehat wal afiat lahir lan batin. Dadi ya sehat ya waras, sehat awake ya waras pikirane. Nggih niku paling penting niku. Soale sehat kan nggih saged kerja. Lah, nggih niku sing penting. Mbak Kejora, jumbo laras ing sasana napa tembangipun kang pun aturaken monggo. Nggih niki dereng enten requestan nggih Pak, Bu. Diparingi koleksi riyen ngaten, diparingi langgam napa campur sari niki Pak MC. Manut mawon menika koleksinipun karisma musik napa pun aturaken sing rada nyemek-nyemek langgam-langgame sik nduk mumpung sik yamene. Nggih. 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 Paringi langgam nggih Mas. Lali Mas. Sambil menyapa rawuhipun sedaya para tamu ngaturaken kasugengan rawuh galo
syuting. Yo. Kayak Moto ora kompak tak kabari menika. Wayahe senggak, Mas. lah yo senggak lho Mas. Mbak Kejora. Lho. Soale bose niku nganten anyar. Ngoten. Iya. Video dan syuting. Samawa nggih Mas. Tok-toke ora nglu. Wis ngono kuwi lho. Ngono kuwi lho. Nggih. Samawa ya Mas. Samawa ya, Mas. Cepet dikasih momongan yang soleh-soleh kados kula ngeten iki. Nggih. Sikil ra ketok lho Mas, lek soleh kan termasuke. Nggih, salehah ki ngono kuwi ya. Nggih. Nggih, ajene kok liyane sikil ora ketok. Ya. Nalikane Nun ngaturaken para tamu ingkang nembe rawuh kalenggahan menika monggo ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh, sugeng pinarak wonten ing sasana palenggahan kang sampun kasamaptaken kanthi sukamardika. Sampun wonten dawuh pangandikan pangandibusana riyasing temanten amiwiti nderekaken temanten putri bedol miyos saking Wiswawuri Bali Mayang Arum. Suka panglipur ingkang sampun katuraken saking karisma musik kaseket sawetawis kalenggahan menika katur kunjuk pangandibusana pangadi salira riyasing temanten kaso saking DRM Musik Dian Rias Munggo Bungkal Ponorogo Arso amiwiti lambah gelaring adicara panggih temanten kanthi adicara mijil miyosipun pinanganten putri Kusumaning Ayu Nimas Rizka Fitriana saking Wismawuri Bali Mayang Arum kepareng kaderekaken tumuju mring sasana wisuda. Rama mewah ibu nan dalam panjenenganipun Bapak Sujiyanto sakalian Ibu Sriani
kepareng kalenggahan menika tindak angabit kang putri temanten saking Wismawuri bali mayang arum kepareng kaderekaken tumuju ing sasana pinajang tindak ing pinanganten putri saking Wismawuri bali mayang arum kabiwada kanthi ketawang Sekar Tejo. Wustitipun angganya kepareng ngadi busana mewah ngadi salira. Sang Sirat Mojo pinanganten putri kusumaning ayuni Mas Rizka Fitriana. Ing Wismawuri bali mayang arum katindakaken dening pangadi busana pangadi salira. Riasing temanten kang kasta saking DRM Dian Rias Munggumbung Kalpanaraga. Arsa samapta ing diri sawega ing gadidaya wonten ing kalenggahan kang raharja. Murwakani lampah upacara mijiling Sang Sirat Mojo temanten. Kepareng pangadi busana pangadi salira riasing temanten amratitisaken tindak ing pinanganten putri tumuju mring sasana pinajang sasana rinengga. Samapta ing diri sawega igati kang Kanjeng Rama mewah Kanjeng Ibu Nandalem Bapa Sujiyanto sakalian Ibu Sriani. Kepareng wonten ing kalenggahan kang raharja hangabit pinanganten putri kusumaning ayuni Mas Rizka Fitriana. Arsa wonten ing kalenggahan kang raharja Sang Mustikaning pawiwahan daya kepareng marak ngabiyantara sang yaning para tamu kaderekaken mring sasana wisuda. Kongas kandhana ngambar ngebaki jroning sasana paharigyan. Daya wonten ing kalenggahan kang raharja pinanganten putri sumangkah lon-lonan anggana ratu mandak marak ngabiyantara tumuju mring sasana wisuda. Kawustara wonten ing kalenggahan kang raharja sang adimuka. Kenya kalih kang kembar busana kembar ing warna pinaragan dening lari ingkang taksih timur sinambi gegojegan parandene datan saru yen to dinulu katon anambahi mring asrining pandulu. Sang adimuka kang winastan patah sakembaran arsa pinangka cucuk ing lampah tindak ing Sang Sirat Mojo pinanganten putri tumuju mring sasana wisuda. Sampating busana ingkang angimba busananing Pramiswarinata denon saking Mandrawa katon nama Byara pating galebyar pating Jumloro katempuk ing pandam kurung kang angrenggani lamun Cinandra kadya kilat asesiring. Amujang kang inandra lumaksana pinanganten putri kusumaning ayuni Mas Rizka Fitriana. Kabeh Kanjeng Rama mewah Kanjeng Ibu Nandalem Bapa Sujiyanto sakalian Ibu Sriani. Sumangkah katon mambat madya lumengganging warih. Melok ing wadana sumuno agilar-gilar kadya kancana binabar. Sunaring nitra andamar kanginan lembehane merak kasimpir alise bebasan nanggal sapisan. Ya katon kuning nemu giring pakulitani astani kang katon anggendewa gading. Idep itu mengging tawang adi-adine kang katon ngundup turi kongas gandannya ngambar ngebaki jroning pahargyan.
Daya wonten ing kalenggahan kang rahaja pinanganten putri kepareng kadherekaken tumuju mring sasana wisuda. Pinenggah para tamu kakung sumahwana putri kang anggung mestuti mring pepoyaning kautaman. Kawustara kalenggahan kang raja pinanganten putri Kusumaning Ayu Nimas Rizka Fitriana Kabit Rama Mewahibu kadherekaken sangat dimuka patah sakembaran tumuju mring sasana wisuda mungwing wuri wonten tetaruna kekalih kang winastan manggala temanten mewah putri Domas kang sampun samapta handherekaken tindak ing pinanganten. Nenggih. Pinanganten sampun rawuh menika. Berkata pandherek temanten, lah menika pendherek temanten apa sanes? Nggih, oh sanes. Dalem undangan. Nggih nggih. Wong ngadan. Nggih. Pendherek temanten saking Madiun dereng rawuh nggih Pak nggih? Dereng nggih? Alhamdulillah nggih. Pripun Mas e? Hiburan sih, panggah ya. Oke, pinenggah para tamu kakung mewah putri, para tamu undangan ingkang winanto ing Suka Basuki, sinambi ngerantos rawuhipun keluarga agung saking Ndolopo Madiun rawuh wonten ing pahargyan. Tumunten adicara panggih sang sirat mojo temanten mereka panggih katindakaken tasih sesarengan kalian para kadang karisma musik ngaturaken suka panglipur katur kunjuk sangjaning para tamu. Kalajengaken wonten Mbak Nia kalenggahan menika sareng kalian para dalem. Oh sampun rawuh pendherekipun temanten. Goro ora sida Makde nggih. Kek kingko jam 4 budal nyang Medion kingko nggih. Wis nggih. Nggih. Wonten ing kalenggahan Kang Raja keparing ndherekaken adicara panggih kalenggahan menika kanthi sampun wonten sasmita dawuh. Bilih pandherek keluarga agung temanten kakung saking Laladan Ndolopo Madiun kalenggahan Kang Raja sampun kepareng rawuh wonten ing pahargyan katur kunjuk Bapa Pujangga Agung kang piniji angasta kendalining widi widana adat upacara panggih sang sirat maja temanten Purbawasisa Barampe kang kinarya lampah adicara panggih kasamaptaken wonten ing sasana pinanci panggih temanten wujudipun luhuring pasangan mewah kembang setaman kalenggahan nika kepareng kasamaptaken. Nggih, ampun siap nggih. Nggih. Adicara panggih sang sirat maja temanten kawiwitan pamekaring sang Pusmita adi sang Kalpataru sang Dewa Daru Jaya Daru limrah sinebat kembar mayang. Pamekaring sang Puspita di sang Kalpataru sang Dewa Daru Jaya Daru utawi winastan bendol Puspita kembar mayang kapasrahaken saking pamenggo gatinan dalem Bapak Sujiyanto sakalian Ibu Sriani kang setunggal kepareng katuraken dumateng manggala tumuli kepareng jumangkah ngobati dumunungipun sang sirat maja temanten kakung ingkang setunggal mangke badhe kepareng katuraken dumateng putri Domas kang samapta andherekaken pinanganten putri. Monggo Rama Ibu, Bapak Sujiyanto sakalian Ibu Sriani kepareng masrahaken sang Puspita adi sang Kalpataru sang Dewa Daru Jaya Daru limrah sinebat kembar mayang. Pamekaring sang Puspita adi sang Kalpataru sang Dewa Daru Jaya Daru limrah sinebat kembar mayang. Kembar mayang kembar wis ngarani mayang wujuding Puspita adi kang rinunce. Kinarya pinangka sarana uba rampe panggih sang sirat maja pinanganten. Muga bisa ambabar daya pangaribawa manunggaling cipta, manunggaling rasa, manunggaling karsa sang sirat maja temanten sakalian manggiyayana kalis ing sedayaning rubeda nir ing sambe kala.
kepareng manggala kekalih tumuju temanten kakung kang setunggal kepareng handherekaken pinanganten putri pratandha upacara panggih kalenggahan nika katindakaken sinubagya kanthi berkah waosan sholawat nabi karisma musik kadherekaken. Sallu ala Nabi Muhammad. Tumi bawah yaning mongso kala dawah kodrating Gusti Kang Maha Kawasa. Surya ingkang kaping 17 bulan April taun 2000 langkung dinengeran wonten ing Ari Araspati Cemangan. Kemis wage dawah wonten ing Kukusung Sang Kuwindu Sancaya. Wisudan tali dharma panggih Sang Sirat Maja temanten kepareng katindakaken. Ya Habib
Adicara panggih Sang Sirat Maja pinanganten sarimbit kusumaning ayuni Mas Rizka Fitriana kalian Mas Bagus Lavin Nawawi sampun kepareng kapratitesaken mring sasana pinanci panggihing temanten. Sumambung adicara sindur binayang kari Sang Sirat Maja minanganten sarimbit sinengkeban sindur dening Kanjeng Ibu kaboyong Sang Sirat Maja minanganten sarimbit saking sasana pinanci panggihipun Sang Sirat Maja temanten kepareng tumuju ing sasana rinengga sasana wisuda. Pangastawane Kanjeng Ibu Anggenya kepareng anyinduri Sang Sirat Maja pinanganten sarimbit muga bebrayaning putra temanten sakalian tansah tinuntuna marang reng kautaman binayungana marang budi rahayu waniya marang bebener wedya marang kanista tutwuri handayani mring tindak ing pinanganten Kanjeng Ibu kang pantes kalampun to sinebat ing ngarsa Suntulada ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Titipun anggonya kepareng amboyong Sang Sirat Maja pinanganten sarimbit saking pinanci panggih tumuju ing sasana wisuda. Daya pamengku gati sarimbit Bapa Sujiyanto sakalian Ibu Sriani manem Brama kepareng amapakang besan sakalian. Ngaturaken kasugengan mewah kawilujenganipun ingkang besan sakalian. Sami ajawat asta. Pamengku gati ngaturaken kasugenganipun ingkang besan sakalian rawuh wonten ing pahargyan panggihing temanten wonten ing Dana Kenong Kademangan Tulung, Kecamatan Sampung, Kabupaten Ponorogo. Daya arsa pamengku gati handherekaken kang besan sakalian pinarak wonten ing kiringipun temanten wonten pamengku gati wonten sakananipun temanten.
ngaturaken kasugengan rawuhipun sedaya keluarga agung pandhere temanten saking laladan kelingan glonggong dolopo Madiun. Monggo ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak lenggah kanthi suka mewah renaning panggalih. Titipun wangganya keparing mratitesaken Sang Siratmaja pinanganten wonten ing adicara panggih. Kepareng angluluri widi-widana luhung riptaning para winasis. Adicara adat kalajengaken pangabekten sungkem atmaja temanten katur Rama mewah ibu. Juru sumbaga pangadibusana riasing temanten saking DRM Dian Rias Munggu Bungkal Ponorogo arsa hamratitesaken sungkem atmaja temanten katur Rama mewah ibu. Kawitan adicara pangabekten sungkem temanten kalenggahan nika kanthi panglala sing duwung utawi keris kang kaagem temanten kakung satempah mboten prayogi putra ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk Rama mewah ibu kanthi angasta gegaman. Monggo Ibu Pangadibusana riasing temanten saking DRM Rias temanten arsa hamratitesaken temanten sakalian ngaturaken pangabekten sungkem kunjuk Rama mewah ibu. Sasampunipun kepareng duwung kang kaagem temanten kakung kalolos tumunten Mas Bagus temanten kakung Mas Bagus Lavin Nawawi angantiken garwa kusumaning ayuni Mas Rizka Fitriana ngaturaken sungkem pangabekti sesarengan katur Rama mewah ibu. Duwung sampun kepareng kalalos Mas Bagus monggo kang garwa kakandhi ngaturaken sungkem pangabekti katur Rama mewah ibu. Rama ibu kang luhur ing budi ingkang hangukirji walan raga kang ikhlas pangorbanane nuwun Kanjeng Rama nuwun Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kang putra ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk Rama Ibu nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Rama Kanjeng Ibu anggen kula kepareng lembut silaning akrama kene nggih anakku Cah Bagus kene nggih ndatompo anggonmu ngaturake sungkem pangabekti marang Rama Ibu ya nggih pangestuning Rama Ibu tampanana muga bisa dadi jejimat anggonmu nembut silaning akrama mbangun bebrayan. Anakku nggih genduk ayu Rizka Fitriana kelawan sliramu Nak Bagus Lavin Nawawi. Saben rina pantaraning ratri tansah ndak sesuwunake marang Gusti Kang Maha Suci. Muga anggonmu ngebirum ring samudraning bebrayan. Enggal temoko marang gisi ing gegayuhan pikantuk talining brayat wujuding pratima kang bangkit tata jalma yunggir. Anakku nggih Cah Bagus sahayunira tumuju mring bebrayan agung. Ora liwat tansah pepayung marang budi rahayu. Kandhili nambarana marang tepa sirih marang kadurakan. Ya tresna ya amriya marang karukunan. Ya kumawula mangerti marang kewajiban sembada rasa lan prakosa ing driyatan mingkuh ing kewuh pindaning nggih. Nira urip babasan kadira uripe wreksawaringin kang katon kukuh bakuh bangkit yen to kinarya ing pangayoman. Lir sinendal menyang jroning panggalih Kang Rama Ibu hanampi sungkem ing atmaja pinanganten sarimbit.
Sumedoting wardaya tan bangkit sinayudan sakala katon Rama mewah ibu ngelus-ngelus marang pepedangane pinanganten sarimbit kanthi kebak ing rasa asih sutresna. Iki minggir. Lirsinen dalmayang jroning panggalih kawuwusahan ambisi ing Rama dalasan kang ibu kang dahat tumaneming kalbu sanalika pinanganten sarimbit katon angles kekes lir bebasan kadya limolosan bebayuni sapanduratan pono-ponaning raca kedhi tan darbi karekat satemah kawistara hanjegrek lir bebasan tugu sinuka. Jroning tumungkul sumungkem ring Kanjeng Rama mewah ibu Siratmaja pinanganten sarimbit enget marang Kang Rama ingkang sampun mukir jiwa raganira uga minangka Ditipurna ngganya kepareng Sang Siratmaja pinanganten sarimbit ngaturaken pangabekti sungkem mring Kanjeng Rama mewah Kanjeng Ibu tumunten kepareng kalajengaken adicara Sang Siratmaja pinanganten putri ngaturaken sungkem prasetya mring atmaja temanten kakung. Saderengipun kepareng wonten ing kalenggahan menika duwung utawi keris ingkang sampun kalolos menika kaagemaken dumateng temanten kakung langkung rumiyin. Sasampunipun sampun kaagemaken kapratitesaken pinanganten putri kusumaning ayuni Mas Rizka Fitriana ngaturaken sungkem prasetya mring atmaja temanten kakung Mas Bagus Lavin Nawawi kabiwada kanthi ladrang santi mulya. Sajroning nala kekalihipun sami prasetya jroning manah badhe bangun bebrayan kanthi kebak ing asih sutresna. Mugi Gusti Kang Murbaing dumadi tansah angridani amberkahi mring bebrayaning temanten kekalih Mas Bagus Lavin Nawawi kalian kusumaning ayu Nimas Rizka Fitriana. Titipun adicara pangabekten sungkem sampun kepareng katindakaken kapratitisaken kalajengaken adicara krubungan
Kacar kucur tampa gunakaya mewah dahar boga punar kembul bucana Andrawina. Kawiwitan adicara kacar kucur tampa gunakaya. Kacar gucur kontompo gunakaya kalenggahan kang raharja katindakaken pinanganten. Kacar gucur muga sandang panganing temanten sakalian pinaringana lancar lan mancur kadya kacar gucur. Kacar gucur kacang kawak gudhe kawak biyen wong liya saiki wis kepareng dadi sanak. Tampa gunakaya kepareng jejering kakung kang pari kedah paring gunakaya marang kang garwa. Sang Sirat Maja pinanganten putri anampi gunakaya datan wonten kang marebel najanta namung sajuga. Punika maratandani pinangka wanita kang gemi setiti mewah ngati-ati. Kacar kucur tampa gunakaya kepareng katuraken mring Kanjeng Rama mewah Kanjeng Ibu. Wedi kang sinandhi biwucaling para winasis. Najan to pinanganten sarimbit sampun gebjur mring samudraning bebrayan, ananging mugi tansah inget kang Rama Ibu ingkang sampun ngukirit jiwa raganira anggula wentah wiwit alit ngantos akhiring dewasa. Adicara krubungan sumambung kanthi katindakaken dahar boga punar kembul bujana Andrawina. Putri Domas kang sampun kepareng angasta jejibahan kepareng aturaken boga punar pringat maja temanten sakalian. Dahar boga punar kembul bujana Andrawina dahar wis ngarani kembul bebarengan. Sang Sirat Maja pinanganten mugia tansah sesarengan saiyek saeko kapti. Anggenipun sami bangun bebrayan. Sanajan sakjuga jejering pira kang sawiji jejering putri. Sasampunipun pinanganten sarimbit ngebyur mring samudraning bebrayan. Muga bisa manunggala marang tekate. Manunggala marang cipta rasane mewah karsane pinastya marang jadu kramane sahingga kang kaesti dadi mugi kang sinedya tansah dadya. Dahar boga punar kembul bujana Andrawina limrah sinebat adicara dolang-dolangan. Sang Sirat Maja pinanganten kakung mewah putri sami gegantosan anggenipun andulang kang garwa.
Papunden para tamu kakung Sumahwana Putri kang anggung mestuti mring pepoyaning kautaman. Pinangka jejangkeping adicara dahar boga punar kembul bujana Andrawina kepareng Sang Siratmaja temanten ngunjuk tirta sesarengan. Nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sedaya nugraha rahmat kawilujengan mewah kabagas kewarasan. Tansah kajiwa mewah kasalira dumateng panjenengan sadaya dalasan kula. Nuwun para sepuh bini sepuh haji sepuh kang anggung mestuti mring pepoyaning kautaman. Para alim, para ulama, para yai kang dinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi. Pinangka panuntun kebdat manembah mring ngarsaning Gusti kang Maha Suci. Mirunggan katur kunjuk keluarga agung pandherek temanten saking laladan kelingan glonggong ndolopo Madiun pirenggah para tamu kakung Sumahwana Putri ingkang satuhu bagya mulya. Ngaturaken puja hastawa mewah puji hastiwi. Kunjuk mingarsaning Gusti kang murbaing dumadi nenggih ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kanthi sih nugraha rahmat kawilujengan mewah kabagas kewarasan kang sampun kajiwa mewah kasalira dumateng kula panjenengan kalenggahan kang raja wonten ing Surya kang kaping 17 wulan April taun 2000 selangkung tinengeran wonten ing Ari Respati jemengan dawa wonten ing Kemis Wage wuku sungsang windu sancaya saged kepareng handherekaken gelaring adicara panggih Sang Siratmaja pinanganten sarimbit kusumaning ayuni Mas Rizka Fitriana kalian Mas Bagus Lavin Nawawi kanthi manggih yuwana kalis ing sedayaning rubeda nir ing sampe kala. Kanthi ngaturaken puja hastawa mewah puji hastiwi kunjuk mring ngarsaning Gusti Purwamadya lampah adicara pahargyan upacara panggih mugi manggih yuwana tebih saking rubeda nir ing sampe kala. Selawat salam mugi lumintu katur mring memani ing bawana kang pantes kalampun to sinebat pinangka mustikaning jagat nenggih Gusti Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang sampun paring panuntun dhateng kula panjenengan sedaya tumuju mring pepoyaning kautaman lumantar agami Islam kang kita rasuk. Pangajap estu mugi kula panjenengan sedaya pikantuk anugraha syafaat benjing wonten ing dinten kiamat. Amin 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 ya rabbal alamin. Pilenggah para tamu kakung Sumahwana Putri lampah widiwidana adat adicara panggih wonten ing kalenggahan kang raja sampun kepareng kadherekaken kanthi ginanjar widodha nir ing sampe kala. Kepareng adicara kalajengaken kumandhangipun pustaka suci waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim kang kajibah ngaturaken waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim katur dumateng Mas Badi Sasono katuraken.